Apa gak isin to? Lho, 2021 lho iki lho, diene dalan kaya ngene iki lho. Iki lho dalanku, ya kan. 2021 kok diene dalan kaya ngene. Apa gak isin to? Lho, 2021 lho iki lho, diene dalan kaya ngene iki lho. Nah, kawasan pojok Tanjung Kalang, Kecamatan Ronggot, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur, neng daerahku. Posisi Desa Pojok Tanjung Kalang, Ronggot, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur gitu loh. Padahal kita jalan akses besar untuk masyarakat beraktivitas gitu. Oh gak dibenak-benak no, tanduri gedang karo kolam ae bonge kesuwen. Ya Mas Pong. Tanduri gedang ya. Enggak kata. Panggah kowe ae. Ya jubar juga sapi jamu. Lho, oh boleh. Iwa. Heh. Tak munggir dong walam. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.